Wes entek pirang gentul we wes sore cuk wes mantep. Ngapunten jiwa. Kang sapa? Mencak kula werku doro. Utawa kok kalah nika wayang lawas iki wayang anyar. Jane kula kalah niki. Dadar kula ning semoga maju perang sapa. Dalan iki sing perintah ki aku aja dalan. Ayo kono wayang api teman-teman. Bareng mundur ganyang metawe. Thank you.
Marto Pedas.